ana ana ya ampun, kowe kok iso? Wis tau nembang apa urung? Nek oh wis tau. Nek nderek wayangan wis tau urung? Nah kok ngopo kowe Yes kok melu wayangan bapak ngopo? Pengen banget. Oh pengen banget nih. Oh deke pengen banget sama. Oh alah ya. Muga-muga ya kok iso sempurna ya Mak ya. Analisa pinter dadi wong sing apik kaya mbak-mbak cincin kabeh. Yes pengen kaya mbak sapa? Kaya mbak tak iso milih sapa. Kowe mbak asik. Mbak Septi iki sapa? Wah, yang paling juara. Paling ayu. Oh, aku ya ampun. Tapi ayu ya. Wingi dolanan bias. Terus dino minggu torme. Nah, pinter mak.